bahaya. Lah kita ya bener, kita saling melengkapi nek salah kebablasan nak ya safat to. Aku saya tua pengennya menep mung sarung jek terbebani dengan ampun telek. Kanen kutang pau bar suntike suarane sampe kaya ngono bar. Aku baru periksa lho, aku bar disuntike malah rusak awakku. aku apa jenenge semangatku ki terpacu iki lho. Oh iya ono pengaruh. Makane apa? Regane nek kumis tipis. Mono ku ya marak iso motivasi ya iso, marake loro ya iso, gumantung ae dhewe. Ya pakai mengkorok. Donya kan digelar ta lho. Wong bagus wong ayu iki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso dadi jlomprong ku ya iso. Bondo iki dienggo dono driyang ya iso, dienggo paribasan, dienggo angkara murka, dienggo ngeslot ya iso. Gumantung cara. Iya. Hotel iki nggo istirahat ya iso, dienggo mesum ya iso. Gumantung opennya jadi jangan menyalahkan tempatnya. Kulino aja. Mung siramu kang dadi kalanging ati. Gandeng iki ngambah laras dhuwur semelangkul lek nganti Mbak Apri ora kuat. Men dipun bantu kalian gurunipun. Dasare bar loro mesti suarane sing laras dhuwur atekan. Iya. Iki nanggung laras dhuwur atekan, cendek nganggur-anggur. Karena pilihane iku. Lah nggih, lah ngomongno. Mila jenengan sing Iki nutupi. gur menang rai karo permaan kok nek ora permaan aja tapi ora madol. Besok kita eling nggak serago gudelunganmu oleh lambene apa. Ayo. Lorano. Ayo, Mbak. Mimin. Iki kan iku. Rada budet. Apa ana sing dene os? Sifatnya tenan lho. Bukan sini pangapunten di sini satunya dosa ini nak boten nyon satu wis ora gampang nek kula mumpuni kok bukan boten kaget to lho guys. Wasara sagungku nongku. Kalau kan bisa punten ini. Apa larasnya itu bahasa pilang ya mas? Kayak barang ini mau. Belum menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Wasara sagungku Iki kok bawa kok kaya kok lelaku lho. Kok sing santai lho. apa ya apa karo Mas Santoso ya Saluran. lah ya saluran terang Muslah sebenarnya apa ya Ya enggak apa-apa. Muslah wasanggamku lunggu sliramu waduh napasnya langgeng nek napas cekak mesti coba sliramu amun leledo Lah nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen dijokne nyapa? Cerimpet-cerimpetin. Biasanya orang lanang kalau kayak Pak Juain. Pak Juwari yo sik Pak. Sesuk dhewe Pak Juwari yo. Sesuk dhewe Pak Juwari lho. Cocok elek. Ora melu-melu wae. Ngelingana rikala dinoke ungkar sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing
Mimin niku gurune Mbak Apri mergo luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wau sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kali Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri. Lah kowe Jawa dolok kok Pelanggan kita bayar kabeh. Bayar kabeh aku sinden anu ngerti rokok. Lah kok dia tak gua pengen tak diake. Waduh. Sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup desa saya ketemu desa kita tak gua pengen 900 tak sumbang. Kan bahasa bikin gua mendosol. Dibuang rata merusak. mbok sumbang apa mbok go ngangsur ale. Sebagian. Apri Bosok. Ya sebagian lu ngangsur, sebagian tinggo sang urip, sebagian didono diake dadi wis ana planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utangku nggo pencemaran. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal kok. Wong meninggal kae ingkang tasih sambetan kalian keluar utang piutang saged sambetan kalian keluar. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang antek mati ora nyaur. Heeh. Nomor loro, siksane wong nguyuh ora disu. Resiki mung dikumat kapit. Kan yo kok tak kapit. Iya. Ya nak saking nak. Monggo tembakangan dipunaturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah pri. Banyak wengi udan griwe sawes wis. Oke, rencang kandangan. Tak ngasih tembakan kan gone. Monggo, yuk gagas.
Senadyan to kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep gumun. Pripun? Jenengan lenjuk